Welcome back to my YouTube channel Queen Sainum Official, guys. Ratu Icliknya dari Jawa Timur. Ratu Iclik ini selalu gelisah dan merana ya, menantikan sang celeh yang gak jelas. Pembahasanmu apa to 6 dino iki? Pembahasanku itu adalah manuk bergotri ya. Masih seputaran manuk bergotri. Lek ndek inginane iki enek sing curhat aku tentang manuk dikei neker bunder-bunder. Tapi iki manuk bergotri. Jari konco, kalau saya pribadi kurang pernah ngerasane manuk bergotri. Aku gak ngerti ya. Nggak pernah sih aku ngerasane manuk sing bergotri iku nggak pernah. Iya toh. Jadi enak enggak. Jadi aku iki arepe ngicipi nek sapa mosok lah arepe ngicipi manuk bergotri, Mas. Nek mau bergotri ora, Mas, ngono Kesane iki kaya aku iki sing kaceren, kaya aku iki sing ganjen ngono. Dadine ya enggak enak juga sih. Saiki iki pesonane iki pesona manuk bergotri, enek nekere gitu. Lek cewek saiki penuh pesonane tobrut jan. Tobrut iku jan menggemparkan dunia ya toh. Wong sing berduit-duit iki ya toh, katut karo tobrut. Tobrut iku lek saiki jan wis pokoke pejabat-pejabat iki jenenge kalah karo kekuatan of the ngancel ya toh. Kekuatan of the ngancel itu mengalahkan, memicekkan jan tahta singgasana dan martabat sampai keluarga iki lho gak dipikir. Nek wong wedok iki mang jarene alah nem kowe kena gotriku ya paling goleki aku, paling kedanan aku, paling awakmu ketagihan. Janjane ngono lho, jenenge manuk bergotri ki enake kaya apa? Enake kaya apa manuk bergotri? Janjane ngono. Lah kaya sainem iki ya urung ngerti lah sing manuk bergotri ki sing piye. Ya aku ya urung ngerti. Ya lek aku pengen icip-icip manuk bergotri ya sapa sing digotri manuke? Enek si followerku sing manuke iki dituki neker-neker ngono kuwi. Takkan aku arep icip-icip karo followerku lek gendeng gemblung ya ndak bisa nuki. Engko pacarku nesu. Kaya ndek pacar enem. Kaya ndek pacar. Enggak jane. Enggak ndek pacar. Alambu. Aku ngene iki ndeleme ngalor ngidul ngene iki asline iki pengen menyampaikan sesuatu. Tapi mesti utekku iki kejegal. Kejegal iki dalam artian aku lek wis bahas manuk sing enek gotrine. Nang kene iki bayanganku iki wis manuk dipasang gotri gitu loh. Paham toh? Jadi imajinasiku iki kaya mlebu nang jero kathoke cah lanang-lanang ngono kuwi. Bayangne manuke sing bergotri. Gotri kan ya cilik-cilik semene ya. Lek dipasangno mentol kene. Penting perwentul kaya kutil. Kaya ndek penyakit kutil ngono kae. Premanggilan itu bes. Kayak piye to cah lanang ki? Jarine lek dipasang neker ngrusak babuk gitu. Karena neker iku gedhi. Karena kemarin wis sering ya nek iso cah lanang bukan followerku iki nyepil nek aku takok Mas sing neker iki bentuke kayak apa, di foto dikirim ndek aku bentuke iki gini bulat
lonjong terus koyo no permata gitu. Koyo permata ngono rupane ijo sing disepele. Enek juga sing rupane ki koyo putih-putih kaca gitu ono. Terus nek sing gotri ki meneh cilik-cilik ngono kuwi. Gotri ki. Ya gotri peda kae paling ya sing ya gotri peda lebone nggen kulitane manuk ki lho. Jarine sih seperti itu. Lek sing nek gede-gede ngono kae jarine lara nang bawuk. Iku bojone koncoku enek sing dikonokne semasa dhek dhisik kerja jadi nelayan. Ndek kapal iku kan kayak berbulan-bulan kayak gitu loh. Iku kerjaane cowok iku masangi ngono kuwi nang manuke. Balik bojone ngamuk, koncoku jarine ngamuk kayak gitu terus dicopoti. Terus maneh lek sing gotri iku jarine beda, lebih enak daripada sing neker gede-gede. Jarine lek sing gotri iku gak lara nang bawuk. Bojoku asik, enem pacarku asik, nggak pernah komplain, nggak pernah ini dan itu. Tapi ya mosok tenan lah, ampuh lah. Wis ngene bolo kesel-kesanem teko aja sampe waras. Mergo waras iku melukai batin, dada, jiwa, nggarai stres. Penting ijlik ya bolo. Penting kentu.